Bapak ngetutne. Ayo. Mangga mangga. Oh. Ya Pak. Kita sing paling patut dadi kendongan malah Bapak iki. Aja. Pak, dadi kendongan ya, Pak. Isi ana lamaran kentongan biasa lho iki. Rek suarane to. Nek kentongane bapak iki kok glundunge lho. Ora bakal dinggo, bapak wis gapuk kentongan. Lungguh sing prayoga. Oh iya, Pak. Ya ndoro. Katok. Sumpah aja aja nglambi reng iki. Katoke sesak banget. Golinge lara lho. Aku wingi ki wis feeling lho, Jan. Iya. Aku sing ngomong berapa kali lho. Aku ki wis takok ning nggon sing penata kostum. Heeh. Seragame apa? Ireng, Mas. Duh, aku wis pacet sing nata wis. Mulane kok koyo ora. Nek kwatok sesak iki dipaksa kan lara banget. Mulane kok aku kok koyo krungu jaman-jaman biyen isik nganggo geber kae. Heeh. Arep nggo mak kerek. Kuwi suwek ya. Suwek tenan to le. Heeh. Ora sah titik koke. Apa meneh? Apa meneh kok titik koke? Suwek tenan to. Sei, iki mumpung Ndara Arjuna anu enek. Matur sisan sesuk kono mbaske celana sing anyar. Iya. Wis dijahitke, rupane biru, senggonku biru, terus senggonmu abang, nggone kono putih. Anu engko gunaku ora sida tak dandake. Lah ngapa? Are tak awene gareng. Lah ngapa? Men go buntel. Iki padha ora iso lingguhe kabeh katokku ya sesak. Ya sak merdekamu. Wis katoke sesak, kolore bundet. Bayangno. Arep nenggo we angel. Mosok ngene ya waku. Ya sak merdekane rasane ora ya. Puno kawan lungguh ngene ya waku. Puno kawan kosu. Pas tuku patok. Nah, timpuh ngono wae, timpuh. Arep lingguh wae woh mentok. Wah, nek ya ora kraso tenan lho, Pak. Tak peksa ki mak perpet-perpet. Wes ngono wae wis prayoga. Matura. Nggih. Oh, mbok kaku gek sak ndulita mel-mel ndara. Oh, samandhap sampean saking pertapan. Ah, wonten dawuh menapa? Saking ing kengeyang ndara. Iya, Kakang Badranaya. Nala Gareng Petro apa dinten? Nggih, Den. Sadurunge aku kondo kelawan jeneng sira kabeh rumangsa seneng rasaning penggalihku saben-saben aku migatekake apa kang dadi gegojekanmu kala mangsane wong nindakake pakaryan uta jejiban kuwi jebul ana bab ruwet renteng kang gawe bingunging pikir nanging sawise aku barengan kelawan Kakang Semar Nala Gareng Petruk lan Bagong. Kabeh ruwet renteng kuwi mau kala mangsane kanggo sawetara wektu bisa lali. Awit saka gegojekanmu kabeh mulo kang saka kuwi. Aku banget nedha nrimo marang kowe kabeh ya pono kawan. Nggih, Den. Nggih. Ning kathoke sesuk ganti le, Den. Iya. Babakan kuwi mengko kari kondo matur ning gedongan kono. Nggih. Dimen dianyarke meneh. Nek saged sing tanpa mestak. Poyane kata kok tanpa mestak iki. Terus piye? Nah, timbang dandan karo ngampet. Ya dadi sarung to tole maisis kabeh. Nah, jari antok. Iya. Kakang Semar magepokan kelawan pandang mukae mau. Pancen bener. Mula bukane sadurunge aku sowan ing ngarsane Kanjeng Eyang Abiyasa ing Sabta Arga. Minangka jejering satriya tama kang kudune tansah ngupadi undhak ing ilmu. Undhak ing kabisan, kapinteran, aji jaya kawijayan.
saka rumangsaku sabenono wiku brahmana ingkang gentur tapane kang sarta kawentaring jagat sekti mandra guna prawira jayeng palukun ing kono bakal tak sowani pamrihku aku kepengin necep purita marang panjenengane. Ana pirang-pirang brahmana kang wis tak sowani kang sarta kabeh wis paring sulang kelawan Arjuna nanging parandene Kakang Semar. Apa to sebabe dene saking guru kae mau wis tak cecep ngelmune ning parandene saka rumangsaku Arjuna kuwi ora nate tuwuk malah saya salit ing babagan ngelmu kuwi mau kepiye ya Kakang Semar. Abot iki tole. Ya nek apa disalah? Eh ya ora ngono. Wong tuwa tole. Apa to pangel, Pak? Ngeten, Den. Angel. Nek angel digarap sesuk. Nah. Ora. Kok isih salit terus kuwi sebab apa ya Kakang? Isih kurang terus kuwi sebabe apa ngono lho, Pak? Ngeten, Den. Margi kawruh menika mboten enten watese. Sampeyanmu dikawruh niku mboten saya pinter ya denipun. Malah saya kirang. Margo tasih kathah kawruh karo ingkang ginelar wonten jagat menika. Malah jangkeping pangertosan sampeyan niku anjarali dados ciuting pamikir. Nanging menika nggih mboten menapa-menapa. Limrah, Ndara. Ngono ya Kakang Semar. Kabeh mau ora teges aku banjur mungkasi anggonku ngudi kawruh ya Kakang. Sampun ngantos mungkasi. Mula Kang Soko kuwi banjur aku bali sowan ing ngarsane Kanjeng Eyang Abiyasa ning parandene jebul. Malah ing kono aku antuk cangkriman kang ora bisa tak udari pribadi. Cangkrimane Kanjeng Eyang paring dawuh jejering satriya kuwi kudu tansah mangerteni babagan jiwa lan raga. Saking ngaji uta kawruhku wis tak andharake kelawan Kanjeng Eyang Abiyasa ning parandene siji wae ora ana kang bener. Nah, Kang Soko kuwi Kakang Semar Morogage paringa sesulang kelawan aku apa ta werdine jiwa lan raga tumrap satriya kuwi Kakang Semar. Ayo bekekek kukekukek sak dulito memel nggih. Nggih aku ngerti, Pak. Apa to le? Antarane jiwa lan raga kuwi mata. Piye wedharno? Wedharane ngene. Pribadimu piye nek tenanmu jiwa lan raga kuwi? Lu sekolah kok. Iya. Dadi mensana en corpore sanu. Lah apa meneh kuwi? Mensana en corpore sanu ki apa? Di dalam jiwa yang sehat ngene kae lho. Terdapat di dalam badan yang sehat terdapat jiwa yang sehat pula. Lah ya kuwi. Loh, gandeng centenge karo permasalahan iki opo? Antarane jiwa karo raga kuwi lho mau lho. Mudeng ora. Kuwi lek ana jiwane ana ragane ta. Di dalam badan yang sehat badan ki rak raga. Nah, terdapat jiwa yang sehat. Sehat. Wis, kuwi jawabane. Pawangsulan kuwi uga wis tak andharake kelawan Kanjeng Eyang Abiyasa ning ya dibenerake. Nanging isih kurang trep gareng. Tetep salah. Kurang trep. Luput ki ora ning durung trep. Ngono. Banjur Kakang Semar duwe pemanggih apa, Kakang? Nek kowe, Pak. Nek kowe apa? Mboten ateges kula menika mulang muruk kalian Ndara kula menika mboten. Kula namung ngemutaken, Den. Tata kajiwan menika tataning manungsa ingkang demen masing asamun ngulir budi amrih landheping pamikir, Den. Kadosipun tulodo ingkang raka Jodipati menika nggih ngudi tata kajiwan nanging meh kemawon larut kirut margi kawontenan wonten mriku panten nikmatan omu banget, Ndara. Sampunipun eling bab kamanungsan lajeng Ndara kula Jodipati menika saged wangsul wonten alamipun pribadi ngaten. Dados kuwi babagan kajiwan. Kajiwan mekaten, Ndara. Nah,
tuladhanipun menawi cara manungsanipun menika sepi ing pamrih, rame ing gawe. Nah, menika sak menika lajeng mlebet wonten tata raga. Sampeyan menika nggadahi kulawangsa ingkang kedah kapiara lan kedah ginula wentah. Ndara, nek sampeyan demen tetulung, menapa mboten menggalih dhateng keluarga kalih sampeyan pribadi. Ngaten. Apa yen mangkono ateges Kanjeng Eyang Abiyasa kuwi nyemoni kelawan aku. Sawise aku nengenake marang kajiwan tansah goleki wiku Aldoko, tansah goleki Pendhita Brahmana ingkang gentoring topo, ing kono aku suwita. Nanging aku sawatara wektu banjur nglalekake marang kulawarga. Ingkang mangkono kuwi Kanjeng Eyang banjur suka pemut kelawan aku. Supaya kudu eling marang keluarga ngono ya Kakang Semar. Langkung priyagi menawi tata kajiwan tata raga menika saged timbang Ndara. Lah menika ngibaratipun warangka manjing. Apa kae? Curiga manjing warangka. Acarya Parto Bekasan Nuai Kotono Tinemune kabeh kang kok kandhakake iki mau bener kowe sakni Sang Hyang Permati Arjuna kuwi mau prakuti ing rekolah semeti apa brotot nanging kudu tetep eling kelawan keluarga ya Kakang Sumar nggih. Lajeng sak menika kados pundi yen mangkono daya-daya aku kepingin ninggal kundur ing kasatriyan Madukara. Mula kang saka kuwi lon-lon nantutno lakuku ya Kakang Sumar. Oh nggih. Nggih, nderekake Ndara. Nderekake bentaramu. Duh, duh Kakang Batranaya. Morohake tutno cantani reki angungkai gunung tanang adang dalan ilu ilu banaspati
gendro selaning bumi gegirang gegerisi kasrepan tingkaing mungsuh niran podo katang oh pandang mana mama Agus ono satria bagus mapan jero ning alas Manawasa tatakoni sapa jeneng lan ngendi omah ngaku ngaku Agus yen kowe takon marang aku moro gage ngaku luwih dhisik. Parat. Sopo praceko ngendi dangkamu raseksa. Ditakoni terus marang malah nyandak dongkolan praceko. Yo, yen tampo marang aku. Tejo kala puspuncol aku. Buri saka tawang gantungan. Pancur sopo kang dadaran Gus. Pamadyaning Pandhawa Satriya Madukara. Kasih Raden Arjuna. Raden Arjuna. Ana paran. Parang setiamu, Gus. Ngetotake laku ning suku, kedeping nitro, miwah kerenteking nolo. Yen kena taeman, pali, kutu pali. Entuk bacut, ora entuk bakal bacut. Ora wedi karo warisaning moro wutu, Gus. Sing tak wedeni apamu. Das buto pating cebobok. Das buto pating cebobok tak sampar, tak sandung. Kaci dhuwur. Kurang durancik ancik Aldo Kora bakal kalah marang durik raseksa. Kaci coba mantra. Orang watak satrio meguru marang batangnya raseksa. Harta waliko. Dasar keporo songko. Walatala kopat kapitawa muntutuloka kecurangan perancangan. Sampangnya sungguh. Mantar dari tegas. Thank you.
Thank you.